dikandani update gawe video. Dabing. Wendur stok ora tau dabing. Dobol anjen. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walasing ke-69, guys. Selalu admin ingatkan bagi si nonton video ini aja lali sabrek, like, lan komen ini admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Lah ini ceritanya seekor emak-emak ndasnya kebentuk, guys. Ndasnya kegeden koyok jajan, kena gejala tumor kuscoco cipus. Delon sepeda iki lho mlaku otodidak, guys. Diduga dipancal jene prit. Kate tuku terang bulan keju nek le imam. Beh, bakso sanhok ngene ram dadi vegetarian. Lumote akeh delon. Jan gak pokro blasok lee. Suwe-suwe aku menjelma dadi iwak pembersih kaca. Mangan ijo-ijo terus. Tolong iki slametno lur kucinge sapa iki buento. Rong gue iku lho. Salah dalan. Ngono terus ae sampe Mimi Peri dadi member Blackpink. Lo, waduh Kipli ayo lah podi kono ayo. Kate njukuk duit yo. Kipli rek menjelma dadi tekus. Delon pinter acting. Lho, cocok melok sinetron Indosiar. Beh ki kon pirang minggu ora keramas delon tumomu. Kok pada gede sak wah salah. Wake lo tumoe ya Allah. Sampai gawe kerajaan dek ini. Tumo empire. Pirang tahun gak adus. Wadus aku cuk. Aku yuk keramas. Lah kok ambune sik pengu tumon pisan. Sampone opo? Kecap bango. Cuk, nggong. Pak Tony, jenengan kok mboten vaksin? Mau wedi. Trauma karo jarum suntik. Mulai kapan Pak trauma? Mulai aku sunat. Suntik gajah, jarumnya sih mancep sampai saya. Lah mboten dijabut Pak? Enggak, tak simpen gawe kenang-kenangan. Gak wedi covid. Aku wis gawe semada kok. Karo Windows Defender ya aman. Bitcoin mudun, rego susu vitamin munda. Aku bingung. Tapi job dadi superhero sih lancar toh. Sih dadi Iron Man toh. Lancar batuk yang ngapal. Lockdown lo iki. Tong aku malah pindah profesi, wira swasta kelamin. Aktivitasin nopo pak? Turu, sleep, repeat, ngono kui. Halo, keren ya bahasa Inggrisku ya. Koyok wong goblok. Hish,